Kuro Yaya Anyong Holangit Untuk tuar menureng kang wontan Hari ngamarto hari ginggal Kau saking babating Kono kan Dogo prasto Sinebat ing ngamarto Yung hari ngendro prasto Prasto Kau nyesini woko Nangkil kurari Pamong agung yakti propando jagat meniku ingkang saged anuntun lekas saha sedyanipun para pandu amujutaken sesaji raja suyu kejawi amung paduka kanjeng koko prabu pramil bab lumampahing sesaji raja suyu para pandu Sumendi sumarah wonten pepodo paduka kanjeng yang kagungan tosing sem sasa
rahmat sampun prapti. Katona asto pukulun wulan tenoro Sri Bathara Kresna jimat pepundhen kula Koko Prabu. Dimas Arjuna priye Yayi? Kalilana re paduka ing Madukara. Nyuwun kali damar menggah menapa ing dados pengendikanipun pambarep badhe amangun candi Saptawarga sasampunipun kelampahan amangun negari Amarta. Menapa miturut paduka menika sampun satrepipun? Menawi para kadang Pandhawa menika ngawedani saji Raja Soyo Koko Prabu. Yo. Dimas Arjuna, aku bakal matur sawetara marang kadangmu, Yayi Prabu Puntadewa ing bab perkara iki, Dimas. Nuwun inggih Koko Prabu. Yayi Samyaji kadang sederek ing pun kakang. Sak derengipun pun kakang caos atur dumateng paduka kepara kalilana kula kami tambuh awet saking lekas paduka badhe ngadani sesaji Raja Suya sesampunipun madhek ing negari Indraprasta menika mengku wigatos ingkang kados pundi soho lekas paduka ingkang kadiparan Yayi. Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Iye. Kulong rumaosi kalamun adeking negari Ngamarta meniku. Kedah saged ambabar dateng Karahayu. Boten namung kagem para Pandhawa. Kawulaning praja. Nanging ugi rumentah dateng salumaing jagat menika. Mila sedya kula kepingin angadani wujuding sesaji Raja Suya. Kinen praja Ngamarta menika kejawi saged anjaying mawon. Ananging ugi saged amemayu rahayuning jagat menika jeneng Koko Prabu. Oh, mekaten Yayi Prabu, inggih menawi tetelo mekaten bab perkawis menika mboten geseh kalian panginten pun kakang. Dene panyaruwe kula kala wau namung nedya nodi dateng lekas paduka. Paduka menika taksih lumampah dateng marganing Dharma punapa mboten. Awet Yayi Prabu Arjuna lan uga kadangku kabeh wae. Nuwun inggih Koko Prabu. Kula mangertosi awet saking agenging sedya paduka badhe ngadani sesaji Raja Suya menika ananging beneh kalian makaping-kaping lelampahan ingkang sampun ginelar wonten ing sak tengahing para kawula bilih wonten sawetawis nalendra ingkang sami anggelar wujud sesaji ananging sesaji kala wau kula kinten saking pangraos mboten sarono badhe memubung dumateng Hyang Mahanasa nanging sesaji kala wau dipun damel ropyan-ropyan namung kepengin gunggung dateng diri pribadinipun piyambak cethanipun wong bakal syukuran neng mung bakal pamer-pameran menika kathah ya Arjuna. Wonten pangandika ingkang dawuh Koko Prabu. Yen pancen siadi
lan kadang-kadang ku kabeh jumurung marang karsaning Yayi Prabu Puntadewa. Jer, niat kang becik iki mau ora keporo kanggo gunggung marang pribadining Prabu Puntadewa lan sak Pandhawa. Nanging kabeh mau mung kepengin ngatonake marang para kawula adeking negara Ngendraprastha anjoking mengkone bisa negara Ngamarta saka payunging Yayi Prabu Puntadewa ngayomi marang sakabehing kawula ing praja Ngendraprastha ya. Koko Prabu, mugi kemawon pangajapipun para kadang Pandhawa menika tebih saking raos sumungah sesongaran, tebih saking raos kepingin pamer hananging petilo gamblang wijang cetha malila pengentianipun Koko Prabu Puntadewa. Bilih menika muhung kepingin ndadosaken kamulyaning para kawula saendenging praja Ngamarta lume bereng praja sanes-sanesipun Koko Prabu. Yo Yayi, namung ngaten Yayi Prabu. Nuwun kula Koko Prabu. Wonten tetiga sarana sagetipun paduka nindakaken sesaji Raja Suyamnika. Keparenga paduka Kanjeng Koko Prabu ambabar menggah punapa ingkang dados sarananing angadani sesaji Raja Suya Kanjeng Koko Prabu. Ingkang sepisan nglampahyas wawedha inggih menika paduka kedah nglepas utawi ngecolaken kuda. Dene kuda kala wau mboten dipun cancang dening sinten kemawon. Talatah utawi papan panggenan ingkang dipun liwati kuda menika inggih menika ingkang mangkinipun badhe dados wewengkon negari Ngendraprastha. Dene kaping kalih Yayi, paduka kedah saged ngadani kebo danu pancal panggung cacahipun 150 dasa. Kebo danu kala wau mboten badhe dipun bekakak nanging kepara namung dados tetungguk kados dene seksi anggenipun lumadi sesaji Raja Suya. Kaping tiganipun nangka jangkep sesaji lumadi kedah dipun sekseni saged ngrawuhaken raja cacahipun 1000 Yayi. Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Inggih. Tuhu paduka panuksmaning juang sumaning keng andum kabagyaning jagat menika. Sasampunipun kula nampi dhateng sedaya pangandika paduka kadhiyawrat menapa ingkang dados sarananipun. Kanjeng Koko Prabu, menapa para Pandhawa menika sembodo saged anuhoni dateng sedaya menika Koko Prabu. Arjuna, wonten pangandika ing dhawuh Koko Prabu. Aja wedi kangelan, kowe sing tak kongkon golek kebo danu nganti bisa cacah 150. Estu paduka ing tansah kula suwun andayanono Arjuna Eca no samya kawan sabda Prabu Puntadewa menyang Prabu Kresna. Prabaning patih Harya Sengkuni karo cingak kang padha sumewa. Mangring rapa Narendra Murti. Oh
menika saking pundi kok nganti kerenggusan, Rok? Inggih, Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Inggih. Malah dapur kebeneran. Kula tak ambekan sik. Inggih, sak sekecanipun kemawon. Nggih. Boten sisah keseso. Nggih, sampun. Sampun. Sampun, nggih. Nggih, sumangga. Ah. Menika ngeten. Sinuwun lan paduka sinuwun punta sak kadang Pandhawa. Kula menika badhe melaporkan. Lho. Wonten perkawis menapa? Menika wonten perkawis sing gawat. Oh. Wih. Ampun medeni lho sampeyan niku kok. Ah kula niku mboten medeni ning nyatane ngoten niku. Gawatipun manggen. Lah, menika ngaten sinuwun Prabu. Kula kalian ingkang rayi kadang paduka sinun Prabu Duryudana menika rak nembe amengameng. Inggih, tegesipun nembe dharma wisata. Oh ngaten. Nggih, kedadak sinun Prabu Duryudana menika mireng kabaran bilih wonten Narendra wonten negari alit ning Kuncara. Negari pundi menika? Ha negarinipun Magadha. Oh. Lah sareng dipun titip priksa menika jernyatanipun Ratu Magadha menika kendel sekti Mandraguna tan pedas tapak paluning pandhesi saning Gurenda. Lajeng dumados peperangan kalian Sinuwun Prabu Duryudana kalian ingkang rayi ing Ngawangga. Dumados peperangan Yayi Prabu Duryudana mimpang ngaten to. Lah niku. Iya. Masalahe teng mriku. Lho lah wong mimpang kok dados perkawis niku dados pundi? Nggih, pancen mimpang. Inggih. Sing mimpang Magadha Prabu Jarasandha. Oh, lha rak apa? Lajeng kados pundi? Wekdal dinten menika dipun pikut dipun rangket negari Ngastina karampit saking negari Magadha mila Maka Kresna nanyandika. Duh Yayi Prabu. Boten badhe selak suminggah kula pate. Nggih. Sungkaweng tias. Oh. Yayi Prabu. Kula wonten timbalan ingkang pangandika Kanjeng Koko Prabu. Nadyan kaprihatosan tumraping Yayi Prabu Duryudana. Namung menika kapasang yogya tumrap paduka Yayi Prabu samyaji. Liripun kados pundi Koko Prabu? Kula aturi sami anyagai ngluwari Yayi Prabu Duryudana anggenipun dipun tarungku dening Nalendra ing Magadha. Kula pitados ing mangkinipun para Nalendra ingkang tinarungku badhe sumuyu dumateng kersa paduka Yayi. Arinto namung sumindhe sedaya dawuh pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu. Kresna kakangku. Apa? Lanono, itu aku kan bakal selangkah ngeluari anak-anaknya kakang Duryudana. Aku ngerti, neng kudu sabar nganggo petong aja grusa-grusu. Karo melakung kok neng dalan tak kandani Yayi. Sampun Yayi, konon pamit badin mat aji. Noto Kresna lenengan di kodo Yayi. Ayo sungkaweng nyas. Oh, sulai riliro. Oh, nyuwun pamit. Thank you.
Eko bumi dwi sawatri gunung catur samudra panca tarut ong sat pangonan sabda pandita asta tawang nawa dewa nawa dewa dasara atur nawa dewa dasara atur goro-goro apa to isine kang goro-goring pauna sinturyaya bangun kasaput lebu lindo.